Lah beroh Pak Wo, priye yang ini Pak Wo, wis wayahe musim rendeng kaya ngene. Udan yang krenyis ngono bangane ora ana terange ngene kepriye Pak Wo. Pernah iki nang dhuwur kasur mengono ki Kak. Ana sing batiri mengono Pak Wo. Jenenge ki ana sing nggo tambu arep ngono pernah iki Kak. Mangane Kak, anane jegangge dhewek kaya ngene karo tingak-tinguk karo kedik to ini kepriye Pak Wo. Nah, anane ki Kak, zat-zat nih Pak Wo. Pernah iki Kak, kepenak ngono Pak Wo nek tempo rendeng ngono ki nang dhuwur kasur ngono ki pernah Kak. Bayangne iki pernah ana sing nggo anget-anget ngono pernah Pak Wo, nggo tambah arep ngono. Granyam ngono ta. Granyam nemen rasane Pak Wo, tapi weruh Pak Wo. Pan tumbas ngono batine iki Kak. Pan ngurup anggo segaking ngono tapi Kak. Meme segaking ngono Kak. Mangsluk metu di gawani masuk metu karo anggo tampahe Pak Wo ora garing-garing maning udan maning udan iki bosok tok segakinge Pak Wo. Priye pan ngetok gedang ngalah sing kemepes kabeh. Ah, bro. Anane bingung tok Pak Wo.